Mbak? Roh, tahu ngerti Wawa. Terno ya. Heeh. Iya, Mbak. Sok seneng lak ngeterno Vika iki ngaji mesisan. Oh iya. Le Frozen biasanya juga apa ngaji Vika, koncone Vika ya. Sing gak jenenge ya tak kaeni karo duit, lumayan kan gak ro. Krono. Vika. Ya Allah lipstik video tak potong, tak video tak potong. Afika. Senyum. Diumpet ngono guyune Afika. Iki apa jenenge? Eleanor dia iki. Capek Afika.